sabda dawuh tinimbalan kula Kanjeng. Sarimbit marang rakamu Wiratmaya. Kula ing kalenggan iki Rama kepengin murka marang Masmu Wiratmaya sira tak parangaken. Ngestakaken dawuh. Kaki Wiratmaya. Kalura dawuh dalem Kanjeng. Becik sowanmu nggonmu ngadhep marang panjenenganipun Rama. Pikantuk pangastinipun panjenenganipun Kanjeng. Nyatanipun nggih kula marang sebu wonten ngersa dalem kalis lir ing samping. Namung boten katalupen inggih putra ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk Kanjeng. Ono ya ndak tampa ndadekake bungahing Rama. Nanging kosok baning pangestunipun Rama mula ditampa. Sanget anggen kala pundi Kanjeng. Mesti ndadekake kaget penggalihmu. Sawising Rama ngersaki sira supaya ngadhep menyang ingkang Kabupaten Boyolali. Boten sisih dhateng napa ing dados pangandika. Awit katemben kemawon kula menika pilunggan kalian Kyai Srining ing mriku wonten rawuhipun kadang kula nggih Kyai Sadurunga. Iya, Piyambakipun matur bilih kula kedah sowan wonten ngersa dalem. Punten dalem sewu Kanjeng. Sampunipun kula ngadhep wonten ngersa panjenengan napa to wigatosipun panjenengan timbali dhateng putra Kanjeng. Kaki Wiratmaya. Goningpun Rama ngersake sira supaya ngadhep kaki. Pun Rama bakal lereh keprabon. Badhe lereh keprabon. Dalek panjenengan badhe lereh keprabon. Mongko putra wonten ing Kabupaten Tuban wonten kalih cacahipun. Iya, Kula antawisipun Yai Sadurunga. Lajeng sinten ing mangkenipun ingkang gumantosi nggenipun jumeneng nata panjenengan wonten Kabupaten Tuban. Wiratmaya. Nggih. Sadurunging Rama dawuh marang kabeh para putra ing Tuban. Iki mau wis sarembut kabeh para saka guru ing Tuban sing pantes angganteni guning jumeneng Pangeran Pati ana ing Kabupaten Tuban iki putra kang pernak pedhot. Kaya dening Kakang Wiratmaya sing dak kersake lan dak wisuda minangka dadi Pangeran Pati ing Kabupaten Tuban. Yen menika ingkang dados kersanipun panjenengan miji dhateng kula ingkang gumantosi jumeneng nata wonten ing Kabupaten Tuban ingkang putra mboten badhe kawratan Kanjeng. Ora kaputan. Bagus. Bagus. Ngono ya kowe Wiratmaya. Besok kalamun wis kelakon jumeneng Bupati ing Tuban kudu bisa nunggak semi tan bedaning Rama guning nyekel kelawan rodaning pemerintahan. Siji ya Tuli. Aja pisan-pisan nggonmu nggunakake marang tatanane negara aja nganti banjinde banjiran. Sing tungkat angka 2 Kaki Wiratmaya. Sira kudu gelma palakrama Kaki. Palakrama. Iya. Kanjeng Rama. Yen to babagan kawanitan saking penggalipun ingkang putra tesih sepen ing manah. Sing teges. Kalenggan menika ingkang putra menika dereng kagungan titikan wanita ing benjangipun kula pundhut kinarya dados sisihan kula tawi simah kula. Durung ana sawijining bocah wadon sing dadi pilihanmu. Rama percaya.
Awit seliramu sawijining satriyane negara nyang ing Tuban. Iki mesti nengenake marang tratananing negara. Ngiwakake marang babagan kawanitan kuwi Rama Kajeng. Ya, ya Dulingrat. Senajan sliramu durung duwening pilihan. Bocah wadon sing pantes kok sengkake ngaluhur kinarya dadi garwane. Saking sadurunging Rama mati sigane pangakram. Awit Rama wis miji sawijining bocah wadon sing jumbuh lan wis trep kalamun ndak jodohake kelawan Wiratmaya. Lah lare pawestri kala wau lare saking pundi yen to panjenengan kersa prasaja dhateng putra kan. Ya, Wiratmaya mendak bebening jroning atimu Rama bakal waluk bocah wadon sing dadi pilihaning Rama. Iki ijeh kalebu keluarga saya kadang kadhian menyang ing Tuban. Tasih keluarga mboten Tuban. Iya. Selak ndadosaken pangantu-antunipun manah kula. Panjenengan menika mboten sambung bidung dhateng manah kula. Sinten to wanita ingkang badhe panjenengan jodohaken kalian ingkang putra? Monggo panjenengan prasaja kemawon Kanjeng Rama. Ngono. Iya. Wiratmaya Nggih. sing dadi titihaning Rama kok nganti Rama kandha kalebu keluarga menyang Tuban. Nggih. Ing jagat iki ora ana loro uga ora ana telu mung sajiga Kumala Retna putraning pamanmu ana ing Kabupaten Bojonegoro. Kumala Retna. Iya. Satria Kasihan kula Kajeng. aja meri lan kowe aja nganti gunung atimu merga Rama iki mau menggarake babagan bebrayaning rakamu Wiratmaya ya. Boten Kajeng. Kula malah remen yen to Kamas Wiratmaya niku ing mangke anggantosi panjenenganipun Kanjeng Rama dados nalendra wonten ing Kabupaten Tuban. Kedahipun para krama Pancen kaya ngono nggih. Wiratmaya sajak mendelong atimu sawising Rama waloka lan lagakake perkara calon garwamu pilihaning Rama. Sedalam sewu Kanjeng. Kenging punapa panjenengan ndhawuhaken kula kalih Kumala. Kowe takon apa to sebabe kok nganti Rama jodohake sliramu kelawan Kumala Retna. Ngono lho, Dulek. Sangka kekarepaning Rama. Nek Rama ndek pilihan Kumala Retna, iki sangka kekarepaning Rama. Aja nganti nggoning Rama. Sepisan medhotake marang seduluran. Mula sangka kersaning Rama iki kok teges Rama njlorokake nggonmu bakal bebrayan ora. Nanging kabeh sangka kekareping Rama, kowe bisa besok nemu menyang kamulyaning negara kan. Nanging saking raos manah kula umpama kok kula kedah nampi Kumala Retna minangka dados sisihan kula kok amrat. Kok sliramu ngandhake abot kala menampa kelawan Kumala Retna kuwi sebabe apa? Sepisan kula menika dereng nate pirsa dhateng pasuryanipun Kumala Retna.
kaping kalihipun naminipun tiyang bebrayan punika setunggal lan setunggalipun lak kedah sami-sami tresnanipun. Iya bagus. Iya. Ingkang mongko kula kalih Kumalerna menika kalenggah menika babar pisan dereng wonten raos tresna Kanjeng Rama. Ngono Kakang Wiratmaya. Nak perkara sepisan kowe ora nate ketemu kaping pindhone kowe durung duwe rasa tresna. Nak pancen kowe durung percaya kaya ngapa wujuding Kumalarekna putraning paman Purbaningrat. Nak Rama weruh tan bedaning widodari sangka kayangan sing tudhun menyang Ngarsapada ayuning ora lumrah. Sepisan sing dungkat angka 2 kagiran. Sliramu ngandhakake wong bebrayan ngono paribasan keplok kudu nganggo tangan loro. Lah iki Rama duweni pinemu nggih. Sepisan wong tresna kuwi jalaran sangka kulino. Nak saben dina kowe gelem ngulinakake mesti ana tuwuh rasa tresna. Mula sangka kuwi kae moyo kowe gelem ndak jodohake kelawan Kumalarekna ya, Ger. Kanjeng Rama. Naminipun tresna menika kagunganipun sejati. Iya. Lumpur wonten ing titah. Tresna boten saged dipun peksa ugi kapeksa. Saya malih tiyang ayu menika saged kawastanan wonten unen-unenipun wingko katon kencana. Iya. Senajan wanita kala wau mungguh tiyang kathah boten ayu saged ayu munggihipun tiyang ingkang sami tresnanipun. Kencana katon wingko ayu minggahipun sedaya kawula nanging dereng kinantenan ayu dhateng kapribaden kula mungguh kapribaden kula. Pramila saking menika Kanjeng Rama panjenengan kula sumpun kanthi sanget perkawis dedaupan menika mboten usah meksa dhateng kapribaden kula. Wiratmaya. Apa to sebabe nganti Rama meksa kowe kudu gelem tak jodohke kelawan Kumalarekna. Awit kentinging dina kang kawis ditentokake kabeh para pujangganing Kabupaten Tuban dina Respati manis tanggal sing bakal kuwi jedapun kalamun Rama nak nganti urung meh ndak neo kedadian ing Praja Tuban Parantini. Mula sangka kuwi ya kowe gelem mau tak jodohke kelawan Para putri ingkang ageng perkawis menika kula mboten saged ngayal. kowe ora saged. Kowe putrane sapa nggih? Putranipun Kanjeng Rama kula Apa prasawamu marang Rama? setya tubuh bangun piturut dhateng dawuh saha pangandika panjenengan dalem. Nak pancen setya tubuh apa sing diskarepake Rama? Ya gene Rama nganti kandha sing kaya ngono kok tampil. Ateges putra ora setya tubuh marang Rama. Nuwun sewu. Menika ngembet dhateng gesang kula ing ngajengipun. Yen kula nglampahi gesang bebrayan kalih tiyang inggih boten kula tresnani. Nek ngantos wonten pedhotipun wonten ing sak tengah-tengahipun margi bebrayan kados pundi gesang kula bejah. Wiratmaya. Mung prekarane wedi nak wong bebrayan kuwi mau nganti kedadean pisah ana ing tengah-tengahing pelaksanaan
Jalaran nggenipun nglampahi bebrayam menika kanthi manah kapeksan. Nak Rama ora kaya ngono. Rama duwe yakin bebrayan umpama nganti kedadian padha bendak silat. Kuwi wis lumrah kalamun wong bebrayan. Mula sangka kuwi ya. Aja nganti gawe wiranging Rama. Dina sing bakal katentukake sebakal teko pegel. Nggih. Yen panjenengan tansah mojoaken dhateng putra. Kula sagah nampi dedopan niki. Wis aku. Nganti Rama muntap penggalihe perkara kuwi ora gelem apa kang dadi dawuhing Rama. Bareng sliramu saguh kajedhokake dening Kumalarekna rumangsa marem lan bungah. Nanging kula badhe paring pitungkas dhateng panjenengan. Apa pawali? Benjang yen to wonten temantenan sepasar bubar ampun utuh dhateng Kang Putra. Wirataya. Kang Mas. Pangapunten Kanjeng. Kaki sabara. Kok kados ngaten? Aturipun Kang Mas Wiratmaya wonten kersanipun Kanjeng Rama. Luput marang kekudanganing Rama mrucut sangka gegendhungan. Wiratmaya paribasan cilik nganti tak gedhekake gedhe tak golo mentah sangka kekareping Rama bisa mikul dhuwur lan mendem jero sangka kekarepaning Rama. Ya wis ora dadi boyong apa. Dole sadara Kasinggihan kula. tenimbang Wiratmaya nampel marang dawuhing Rama nganti ora kelakon kedadian dadi nganten Rama Wirat. Ora ketangkepi wae ragamu Wiratmaya saguh. Mula sangka kuwi uga rampe kanggo ketemuning ponanganten cepakana sesuk-esuk ayo bareng-bareng menyang ing kabupaten